ono. Wong ning taman tambak boyo. Kang bakal aku coba tinggal. Kok kowe tekan papan kene karo tawang-tawang tangisane ngopo? Kepungkule ikang mbok yo kirono. Sik lekang mbokmu kak yo karo kowe to adat saben iki. Aku ning Taman Kaputren. Mata kakang kuwi teko. Terus kakang bangun ngendika jare kepengin gak yu cempaka mulya kanthi pangorbanan kutu mateni Galo, ayo golek Mbok Galo. Saiki Kang Mbok Galo ana ngendi? Mau bar diajar terus mlayu, Kang Mas. Kang Mbok Galo diajar. Ayo goleki. Yen koyo ngono ayo aja kesuwen digoleki Kang Mbok. Ayo, Kang Mas. Rasa perlu ngerti aku ini Gunung Sari ojo mbok telekke mbak yumu ini Kang Mas penjenengan ko salah sawi jeneng satrio satrio iku dunia bisa kanggo patuladan marang sak kabeng poro kawro nanging jeneng menopo tumindak penjenengan kados mengata Kang Mas menawi penjenengan kesupen kuleng kangge mutaken sampun makam PKP niko damel lara atine Kang Mbok Galuh Candra Kirana ya sekartaji nanging Kang Mbok Galuh taksih nampi dumateng panjenengan wonten lapanan diandhe lumut wonten lampan keong mas lan sekartaji dodol jamu sedaya menika namung kangge panjenengan nanging rikalenggan menika panjenengan menkala kalih Kang Mbok sekartaji rejem. Ora usah ngerewet teh kaya bedet sewu. Kowe kocah kaya guru. Aku ora perlu. Aku ora perlu apa sing dadi. Anggonmu kuwi milingake marang aku. Kowe kuwi amung adikku. Mula Kang Soko iku. Kang Mas, yen kowe kuwi amung kocah kaya mangkono. Aku tetep bakal goleki Sekartaji bakal tak pateni. Mai panjenengan boten saged mulai mutaken. Pun pangapunten menawi kula matur dumateng panjenengan. Yen kaya ngono kowe wani karo kakang. Kenging menapa mboten? Sing kula wanene ora Kang Mas Asmara bangun nanging watak panjenengan sing nista. Candoling budi. Monggo, wis wani kowe. Monggo panjenengan badhe nyempalani dumateng kula. Wis wani karo wong. Monggo, kulak turi milih. Ngarep kena, buri kena. Kok buri? Cuk! Yen isih kurang terima, jangan di tangan. Sutak, sopai jebolo. Iya. Cakir, yuk pasar. Baik-baik. Saiki, kowe bakal mati di aku. Gatel soko jenggolo jubur marai gatel pijam buri nge kaya dipijeti rasanya orang mikat. Kang Mas Asmara bangun, mandek Kang Mas.
Piye to, Rot? Kang Mas Panji Asmoro bangun ora ngerti. Iki mau aku ketemu karo Kang Mas Gunung Sari, aku wis njaluk pitulungan kok, Kang Mbok. Panjenengan ora usah wedi. Pokok panjenengan tindak ning ndi wae aku nderek. Tenan, aku mau melu Kang Mas bangun. Nganti semono gedene rasa terus iya malah aku tadi. Terus saiki arep ning ndi, Kang Mbok? Kok aku dhewe ora mangerteni, wong aku dhewe yo bingung. Aku awake dhewe kudu golek papan panggonan, Kang Mbok. Nek terus kedarang-darang ngene iki ning tengah alas eneng kewan piye coba? Aja kaya ngono aku yo wedi lodi. Mulane saka kuwi iki mau rak Kang Mas Gunung Sari lagi wae goleki Kang Mas Panji Asmoro bangun. Awake dhewe ngenteni ning kene dhisik wae. Ngono ya penak. Iya. Apa kuwi? Pangkaro ora kok nganggo melet-melet koyo Mbah sampeyan napa danyange ten mriki kula mboten ganggu kok Mbah lha mbok menawa ki danyange wit gedhi kuwi to Kang Mbok mosok wite gedhe metune tipis koyo ngene tadi kaya kurang gizi Mbah jenengan ampun nyokot nggih. Kula niku rumangsa entuk karomah. Napa niku? Karomah wonten putri kekalih ingkang wujudipun indah Sulistyo ing warna. Wih, kok toprak ya Kang Mbok? Iya, nyetake dhewe ketoprak kok. Iya. Sampeyan iku demit napa wong? Kula wong. Oh, wong. Ning wong-wong nika do ngarani kula niku penakluk demit. Oh, ngoten. Yo kowe ra rasa wedi wong kowe dudu demit kok. Aku ora wedi. Lah opo? Gila. Lah sampeyan niku sinten, Mbah? Tak nggawa tas koyo bak titil bareng. Dipun tepungaken. Nggih. Kula namung kawula alit. Ingkang gadahi pendamelan lumaku sak paran-paran. Cara menterenge kula niku salah sawijining musafir. Musafir. Pejalan kaki. Musafir bareng. Jane nek entuk pahala nek ngeki makanan lho. Lha wong awake dhewe rene sing dipangan kok arep ngeki panganan to. Anu nek kira-kira dolah gelem kae panganan. Nggih. Napa sekecane panjenengan kekalih kula pangan. Lho. Sampeyan apa yo kok terus arep mangan kula kalih kadang kula niku lho. Sampeyan mang minggir kula ajine liwat, kula niku doyak-oyak wong. Ampun semelan. Kula niku pun ngerti kabeh lelakon njenengan. Pun ngerti. Sesambate njenengan, keluh kesah njenengan niku pun kula kantongi. Sampeyan yo ngerti yen to Kang Mbokku ki arepe dipateni karo bojone? Ngertos. Oh, ngerti Kang Mbok. Ngerti sak durunge minara iki sekti tenan. Iya. Mbok menawa iso nulungi awake dhewe cepo mantra. Aku kok ora yakin to ngerti modele ngene iki. Kowe iki aja sok nyawang uang. Sampeyan ki ora abal-abal. Panjenengan nika tipe wanita sing seneng ndelok casing. Lah, aku lagi ngomong ngono. Bakal kapusan gebyaring nggih. Tanpa ngerti apa sing ana sak jroning menungsa kuwi, Mak. Sak jroning Rodi. Yo ora entuk to Kang Mbok to jrone. Entuke yo mek ngene iki tok kok yo. Kula ajeng njaluk tulung, Mbah. Tak tulungi. Sampeyanmu jenenge sapa, Mbah? Dipun tepangaken kula paring asma Alvaro. Iya. Alvaro. Eneng to nek ketoprak jeneng Alvaro. Ya lagi iki. Alvaro ora Alvaro. Alvaro. Eh kok celuk ya Mbah Alvaro ngono to Kang Mbok. Ndange napa niki Mbah ngoten. Om. Om saged Pak Di Al ngoten nggih. Yo. Tak mboten almarhum to? Ampun. Kula dereng kesusu. Nek panjenengan selak kemprungsung mang budal. Wis ta ape jabang bayi. Mbah Al. Kula sing njaluk tulung. Sampean kok pilih aku terus toh?
sampean ajeng jaluk nopo kemawon waton boten muduning lintang lan rembulan bakal kula ubani. Wuro doan Kang Bu. Alfa ro. Alfa ro. Kula niku nyuwun pangayoman kalih adhi kula niki. Kula bingung ajeng mlayu mboten wonten papan panggonan. Nggih, kula pun ngertos mergo jenengan lak doyak ayak bojone. Nggih. Arep dipateni. Nggih, Lur. Bojo sampean niku lelaki sing ora teges. Bener niku. Eh kuwi Kang Masmu. Oh iya. Oh, tapi keliru kuwi Kang Mbok. Bojo sampean niku wong lanang sing ora duweni rasa kamanungsa. Jaman arep ngolehke jenengan iku direwangi ni botak. Kok ngerti Kang Mbok? Paribasan pitung dukun ditekani. Pitung sumber diciduk. Ewadene wis dadi bojone. Lah kok arep tegel mate. Ora kabeh wong lanang iku ngono kuwi to. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah barang lho ya. Lakone opo? Kula niki mboten mikiraken kadunyan. Perkara bojo niku kula anggap nomor 17. Bahkenipun kula niku saged tetulung dumateng lelirian. Bejo sing dadi bojone. Niku menapa lumbah niku bojo kula niku lagi lali. Mbah, coba kok menawa iso dielingke. Ora kelingan. Dielingke sedina ping 7 paribasane bojone sampean iku ora bakal ngandel. Lah terus piye? Mung siji-sijine cara jenengan kedah sesingitan langkung rumiyin. Delik dhisik golek aman. Delik ning endi? Kula tulungi saged. Kula tulungi kersa. Aku ya melu. Nggih. Iya, gelem, Mbah. Sampeyan kalih kula tulungi. Ning kudu manut. Manut. Tak papanake ana ing papan Kang Mimbo Swargo. Apa kuwi? Ya kuwi ana ing cupu. Lemah lempung. Jagel sampean kuwi. Lha wong awakku karo awake kadang kuwi sampe gegine jebule ning kono ya ora iso to, Mbah. Niku. Niku bedane wong sing biasa kalih Pak D. Alvaro teng kene. Oh. Iso klebu dhewe iso gelem mleburun. Ya aku gelem, Mbah, mleburun. Kok iso metu neh ora tapi? Saged. Oh iya. Menawi sampun jungkap titi wanjene panjenengan ajeng metal mengko. Ning tenan lho, Mbah, aku ditulungi tenan karo adhi. Teng jero mriki. Niku papan sing membo. Sumuk ora ning kono. Kok sumuk? Teng mriki jenengan ajeng nopo mawon enten? Pengen maem nopo? Tinggal pesen teng Gojek napa-napa. Wis pitaya wae karo bae iki. Ora pitaya iki nyepeleke banget iki. Iya, aku percaya aku gelem, Mbah. Wong, nek keluke Kang Mbok. Niki ademe swarga nggih ngeten. Eh. Niki ampun dikira keluk, niki kabut. Kabut. Tamu nek kademen piye, Mbah? Kabut swarga niku anyep. Lah kok nek katisen piye? Anyep ning mboten marahi ngewel. Oh. Gila. Ya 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 ya. Mlebune piye? Une drijine sik apa sikile sik, Mbah? Jenengan mendel kemawon, kula wacake rapal mengke. Jenengan sampun saged mlebu tiap. Kok ora ana rusit toyo lagi. Rapale kok udut? Lah. Bayu. Eh, aja lunga sik, aja lunga sik. Iya ta, Mbak. Sampeyan arep tak lebokke kene aja lunga sik. Kok bingung lebuke piye iki? Hap. Eh, lampune mati pleng. Ha. Ayo. Wes mlayu iki, Mbak. Tut. Mlebet teng mriki putri kekalih. Dan kita, Mbah. Eh, oh, kowe tak tutup iki. Oh, ayo Kang Mbok. Wes. Alah. Kelakon. Nak Mas Birowo. Kula aturi tindak mriki.
kediaman. Pripun, pripun Bapak? Alah iki. Alah, alah, alah. Kok jenengan bali enten kula? Jenengan tesik duweni karep kepengin garwa Dewi Sekartaji. Lho. Nggih tesik. Jenengan sik kepengin duweni karep garwa Ragil Kuning. Mesti. Mesti. Kelakon. Tenane. Oh, sampeyan aja sembrono lho. Kelakon. Mergo wektu niki Dewi Sekartaji lan Ragil Kuning pun nenten sak gegeman tangan. Lah, iki sing kula golek. Iki sing ngoten sampeyan guru kula sejati niki. Wes iki kelakon. Dapun ning kok nek nek kelakon. Panjangka sampeyan gegayuhan sampeyan garwa putri kalih menika. Nggih. Sampeyan ampun nganti lali kan. Oh, mboten pun. Pun poke mung kanten ngecerake ngoten pun penak. Poke Sekartaji tak boyong Selogiri Ragil Kuning boyong. Ragil Kuning langsung tak poteng-poteng tak kiku-kiku. Kaya ingkung ae. Loh. Loh, ada njek. Niki ada njek niki. Niki cupu lemah lempung. Oh. Wah, sampean tak aturi pirsa. Sak menika Dewi Sekartaji lan Ragil Kuning kula papanaken wonten ing sak lepeng niku. Elok. Monggo. Wong menungsa dilebokke ning semono. Sak sampunipun mangke medal saking kupu menika panjenengan saged garpa. Wah, kalian nggih, Sekartaji. Bacot tak pecah. Ayo mlebune. Opone piye? Opo mangsamu? Aku ki jen. Ayo, thank you.
Wow.
Thank you.